Para bapak, para ibu, para sedaja sama salat subuh ingkang tansah dipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita lajengaken wonten ing akhir-akhir Ramadan menika kajian wonten ing enjing menika. Alhamdulillah menawi mangke badhanipun sareng napa mboten biasanipun kan yen siang niku pados sing keri. Nek bakdo golek milih manut sing dhisin. Iku sinten? Ngene iki sing ngomong niki termasuk. Nah, ibu-ibu sampun khatam ping pinten iki? Tak kira sampun sahur. Nek pun khatam kala wingi nggih niku mboten langsung shadaqallahul azim ul amru bin nas ning dilanjutke napa alif lam mim zalikal kitabul la raiba fi sampai ngandhap niku muflihun. Kalau begini disambung mboten? Mboten. Wah, ya wis bar. Macane Quran sok tahun depan malih. Pramila kala wau dalu menawa nggih istilahipun khataman tarling tarweh sing nganggo Quran nggih mboten dipedhot kula Amr bin Nas ning ditambahi menika surat Al-Baqarah ayat pertama nganti humul muflihun enten ayat niku supados napa sing jenenge maca Qur'ane mboten enten pedhote jenenge niku talil Quran selalu membiasakan mengistimewakan menika maos Al-Qur'an niku mengke termasuk napa sing diarep-arep jenenge jannah swarga niku mengharapkan ngarep-ngarep wong sing siji talil Quran enten menapa nggih menika it'amul ju' wong-wong sing gelem napa memperhatikan wong-wong sing lagi luwe. Nah, sing musim siam niku mesti enten musume wong luwe. Tapi nek mboten siam napa enten wong luwe. Enten mawon. Nek esuk-esuk kae membengi ora mangan urus wonge kan ya luwe. Lan niku Sayyidina pertama Abu Bakar, khalifah pertama niku yen sarapan nek urung ketemu karo wong sing durung sarapan, dereng sarapan bareng-bareng. Nah, monggo niki saged dibudayakaken nggih ta. Kayak Pak Latif sarapan apa ora? Oh, wis. Nang iki kayak ning dalan kono mau aku rum menanggring ning warung. Atus ngaten menika yen kita budayakan nggih sae-sae kemawon. Kula nate rumiyin niku nggih niku padha jajane, kenale nggih teng mriku niku. Malah kula dibayari lho, ya alhamdulillah. Ana dibayari ya kudune melu gantian sampeyan nek ketemu ya tak bayarane. Nek kelingan. Nggih, kados santen menika wau fenomena ingkang saged kita tindakaken uger sedaya menika wonten hubunganipun ingkang kesaenan, amal saleh. Ning ya aja terus dadi riya. Kalau besok aku ketemu warung nang warung tak bayari terus. Lah niku berarti enten unsur pamer. Lah unsur pamer nggih emane man ganjarane nggih. Pamela sing jenenge wong interaksi kalian padha-padha menusane niku kula kadang-kadang nggih wegah ketemu niku napa nek musim Ramadan posone nggih niku mulai ketemu mesti ngomong niku aneh-aneh lah niku ya ana unsure qaulazur nandika ingkang boten sae lan menika termasuk menghapus pahala mbok menawi namung menika ingkang saged kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.